Heho heho. Bareng-bareng Putra Pira. Permintaan dari teman-teman YouTuber matur suwun. Hehehe. Yen mula sliramu wis tak aturi. Atur kepiye Ojo sing kaya aku iki. Apa kasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki wis dadi rada. Nanging piye kabeh iki wis kebaca. Ibarat ukur bakal dadi sego. Ora ketutku iki tanpa umur. Nyarani lamaranmu sing tak tompo. Bener lah ya. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Anakku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngeteni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andong tresno bebojoan sak lawase. Amburago kompa Gunawan. Yen mula sliramu wis tak aturi Mbak Astu. Golek bojo sing kaya aku iki. Apa kasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki wis dadi randa. Nanging Kepriye? piye kabeh iki wis kebaca. Wis tanpa guna. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Ketonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Rino J. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Nang nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun mas sing gedhe pangapurane. Aku tresno bebojoan selawase. Aku tresno bebojoan selawase. Sida Rondo, permintaan dari teman-teman YouTuber Mbak. Sudah ya.